wis iki dibatesi iki rumah tanggane Pak Yudo, iki rumah tanggane kono. Awake dhewe wis suami istri. Dibatesi rumah tangga wis. Apa? Aku potongan 500 ijol. Ora iso. Tak toroki 1 juta wis. Karo aku tak toroki Mas, aku kulino torok. Jane wedokan apa jane iki? Lah iki lho, kadol sawahe kadol nggo noroki lanangan. Pokoke sampean karo aku, Mas. Iya sayang. Sesuk sampean prei gak? Prei? Aku jak dolan ya, Mas. Iya, kacak ning pantai. Nih kan kita jalan-jalan ke pantai ya. Ayo kita berenang, nanti kamu pakai bikini, aku pakai pakaian renang. Yang itu swimbook ya. Mas, aku yo tumbasno bikini to, Mas. Bikini ngono kae lho, Mas. Bikini. Aku yo pengen kuwi lho, Mas. Sing katok iki lho, Mas. Tak tekono cawet wae. Dijak Pak Yudo dijak Pak Yudo. Tak tekono katok sing ngapret terus guri ana gambare kok. Lah mlaku. Terus Mau Dek Niken, sehabis kita berenang kita kan lapar. Kita makan. Aku pengen makan makanan yang enak, yang hamburger. Spaghetti. Makanan Cina itu. Aku melok ya. Mas, kowe iki karo aku. Mangkya tarajating praja Bisa
Marsuti darmaning reka utaman satembang rayu ing salami ruming mulat ruming mulat sorap sari ruming mulat sorap sari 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 ya jagat ya dewa ya bathara yang seksmana mangadili nuwih payungana marang jagating Rahwana Raja ya Dasamuka ya bandhaku ya donyaku Pokarna ana dawuhmu apa Kakang animbali kadangmu panglebur gongso aku si Kumbakarna Gunawan Wibisana kula wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kakang Maramane Siyadi saklara ndak timbali madhep marang panjenengan ingsun. Dina iki aku bakal ucapake syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat. Sabab apa? Sabab rikala semana negara Ngalengka kobong kobar dening geni krana diobrak-abrik dening bedes elek monyet putih si Yanoman. Nanging durung ganti taun kakangmu bisa mbangun negara kang endahe ngungkuli Ngalengka biyen. Sawangen Kumbakarna. Mula ngiras pantes aku pamer marang jagat. Aku pamer marang jagat saisine yen perlu dewa kayangan uga tak pameri. Nadyan Ngalengka kobong nanging Dasamuka ora mlarat. Karepen melek mripating Rama Wijaya yen to Rahwana Raja ratu kang ora gampang disepelekake. Mula aja nganti slendro kang dadi rasamu. Kumbakarna. Piye, Kakang? Yen panemumu piye, Yayi? Yen panemune Siyadi kepiye? Mara gage matura marang pun Kakang Kumbakarna. Bremara reh mangus wamya ngambrang kadi karunaning kaswasih ring marga memalatgung risang ganta mastrat maca lengleng lalu manguladi surya mangrangsang waya surya mangrangsang waya umbyo samara wayahanto
Kakang Prabu piye? Kowe njaluk panemu marang Kumbakarna, aku mbok kon matur jujur apa matur watone Kakang Dasamuka seneng. Lho. Kowe matura sing jujur Kumbakarna. Ya, yen pancen ana kleruku Kakang Prabu aja gerah ing penggalih ya. Babar pisan ora Kumbakarna? Ya. Kakang Prabu Dasamuka mau kandha yen wis bangun apa? Bangun negara Ngalengka. Yen panemune Kumbakarna Kakang Prabu durung bangun negara. Nanging lagi bangun kraton. Yen kraton Ngalengka mbok bangun kuwi iya, nanging yen bangun negara kuwi durung Kakang. Loh. Sababe apa Kumbakarna kowe kok kandha kaya mangkono? Bangun negara kuwi dumadi saka telung perkara. Siji, bumi kelairan, angka loro, para bebrayan agung, lan sing pungkasan angka 3 paprentahan. Kuwi sing lagi diarani bangun negara. Lah sing mbok bangun iki dudu negarane, nanging kratone Kakang. Nanging kratone. Kratone sing mbok nggo urip karo keluargamu, kratonmu mbok bangun apik, kratonmu mbok bangun becik. Dalan-dalan kok bangun, dalan-dalan kok dandani, ning kawulamu tetep keserakat, kawulamu miskin tele-tele, ora kok pikir Kakang. Kumbakarna, piye? Ana tetembungan cer pasuki mawa beya, kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan. Cer pasuki mawa beya ki dudu ngono kuwi, Jer Basuki mawa beya kuwi tuladane nalikane Kakang Prabu tapa aning Gunung Gokarna biyen. Suwene 10 taun, ben sak taun Kakang diganjar sirah siji. Genep 10 taun. Genep 10 taun Kakang duwe sirah 10. Yen kuwi tiwi krama sirahmu dadi 10, mula sinebut Dasamuka. Dasa iki 10, muka ki rai. Yen kowe nesu raimu ki dadi 10, Kang. Malah ngeraek-ngeraeke. Orane ngono. Kuwi mau contone tuladane sing diarani Jer Basuki mawa beya. Basukine kuwi diparingi kasekten iso duwe sirah 10. Lah beyane mbok tuku, mbok tebus nganggo tapa suwene 10 taun. Ning yen Jer Basuki mawa beya mbok padhake karo kowe mbangun kraton Ngalengka. Ning kawulamu tetep kesurang-surang, aku sing ora cocok, aku sing ora sarujuk, Kakang. Cukup mingkemo cangkemmu Kumbakarna. Kowe menengo luwih dhisik. Kowe ora usah gambleh yen ora tak jak guneman. Kowe pisono. Kula wonten dawuh tinimbalan, Kakang. Yen panemune Gunawan kepiye? Nggih. Kula tumut mangayu bagya dene menapa? Kakang Prabu Dasamuka saged bangun negara Ngalengka ingkang endah kados menika. Lah, lho rungokno Kumbakarna. Rungokno kupingmu. Gunawan Wibisana ki bocah wingi sore ning panemune ki ngungkuli dapuramu. Terus piye Gunawan? Terus piye? Nggih. Kula tumut remen anggen paduka Kaka Prabu sampun mbangun negara Ngalengka menika nanging kula inggih anggadhahi raos sumelang. Lho, sing mbok sumelangke? Nuwun inggih ingkang kula sumelangaken rikala negara Ngalengka menika kobar dening Agni punika dipun sababaken wanara setunggal. Nenggih pun Anoman utawi Senggana. Ketek siji wae wis bisa ngobrak-abrik Ngalengka mendah boyo.
mbok menawi sedaya wanara wadya balanipun Rama Wijaya ingkang ewon kathahipun gebak peperangan wonten ing negara Ngalengka mriki. Dadi kowe wedi Gunawan, kowe miris, kowe kuwatir Gunawan. Mboten mekaten duh Koko Prabu. Nanging ingkang kula kawatiraken inggih para kawula dasih ingkang boten mangertos abang ijone lelakon. Menika inggih tumut dados korban. Monggo kula aturi menggalih. Para kawula alit sami kesempyok ing aradan. Aradanipun saking pundi nggih namung saking panjenengan Koko Prabu ingkang wantun. Bradat Rekyan Sinta garwanipun Prabu Rama Wijaya menika ingkang dados tuk sumbering gara-gara. Gunawan, kula wonten dawuh. Perkara kowe arep ngelek-elek aku monggo, ning kowe aja pisan-pisan nyandak perkara Rekyan Sinta. Mudeng. Kowe aja ngrasani Sinta kuwi sapa? Sinta kuwi Titis, Bathari Widawati. Dewaning katentreman kang sarta, dewaning kabagyan. Tegese yen aku nyolong si Dewi Sinta aku bisa mulya wibawa Anyakrawati ambau denda lan manehe Gunawan. Aku nyidra Rekyan Sinta mono pangsit saka dewa. Coba saiki gagasen. Sing salah sing mangsit apa sing diwangsit? Gage Wangsulana Gunawan. Nanging Koko Prabu Dasamuka kedah emut eling piye? Sinta menika sampun kagarwa. Salah sing mangsit. Dewa iki ora bodho Gunawan. Dewa kuwi ora bodho. Duh, Koko Prabu Dasamuka kedah emut. Kula namung dapur emut-emut lan ngreksa kawibawan Paduka. Sampun ngantos surem perbawanipun negari Ngalengka awit saking kamurkan Paduka Koko Prabu Rahwana-raja. Kabrabak suruh kabranang geget waja mlintir gumbala sukal wijiling sabto Gunawan, anggepmu kowe apa? Mecang kaya dalang nuturi kaya Kyai Medhar Sabda kaya Brahmana. Pinter kowe sing dadi ratu ana Ngalengka ki kowe goblok. Nyatane sing dadi ratu Rahwana-raja. Aja ta kowe bocah wingi sore. Dewa kayangan. Dampyak gaman bledek ora tak gubris, paham? Nyuwun sewu Koko Prabu. Kula namung ngemutaken aku ora lali Paduka Supe. Salah setunggaling sifat ratu punika manunggaling kawula Gusti tegesipun ratu mboten ngadeg piyambak nanging ugi mirengaken para bebrayan agung bangsat Gunawan. Tembungmu awit mau nreweteh ngabangke kuping minggato kowe bangsat. Kowe minggato ora gelem minggat tak kepruk kecoan dadi swalang-walang. Minggat. Angudarit yasore riwut ora wedi ngrawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomalati tan wandi pinarti bloko katurnan kang hambek cuti oh alah
Kakang Rahwana. Kowe arep nemoni lelakon apa kowe, Kakang? Pranyata kowe ratu kang ora adil. Ora adil piye Kumbakarna? Sing duweni panemu kaya mangkono mau dudu Wibisana wae. Ning Kumbakarna uga duwe panemu kang padha karo Si Gunawan. Oh, kowe gelo? Kowe gelo? Atimu mrangkel. Minggato pisan kowe. Minggato pisan kowe Kumbakarna bangsat elek. Ye, Sarwanaka karo Paman Prasta. Arep melu minggat pisan apa piye? Mboten, Nger. Panemu sampeyan kepripun, Paman? Napane? Panemune sampeyan ki kepiye? Sae. Kok sae? Sampeyan ki mbok yo duwe panemu dhewe. Lah mengko nek usul dipecat pisan. Amangka jaman saiki niku golek gawean angele ora ilok. Nek mungguh pamawasi Yai Sarpakenaka piye? Aku tak matur ya, Kakang. Ya, matur kowe Sarpakenaka. Mangkene. Aku ora maido Kakang Dasamuka nesu ning yen nganti nundung Kakang Kumbakarna lan Kakang Gunawan. Ndak kira kaya kurang trep nyatane. Kumbakarna karo Gunawan rina wengisine mung bantah lan nyedha marang aku. Dudu perkara kuwi, Kakang. Karepmu piye, Sarpakenaka? Kakang Dasamuka kudu eling. Kakang Kumbakarna lan Kakang Wibisana mono wis ngerti babagan njaba jerone Praja Ngalengka. Yen nganti mbok tundung, yen nganti Kakang Kumbakarna lan Kakang Gunawan kogel penggalihe, yen besok tumapaking perang ing antaraning prajurit Ngalengka lan prajurit Wanara, Kakang Kumbakarna lan Kakang Wibisana bisa mangruti tinggal melu barisane mungsuh. Wekasane pengapesane Praja Ngalengka bisa dikawruhi kelawan Prabu Rama sakwadya balane. Kudune Kakang Rahwana mikir tekan semono. Aduh, mati aku. Wah. Banjur aku kudu kepiye, Sarpakenaka? Prayoga mumpung durung kebacut, aku bakal utusan kelawan Sindrajit. Kinen mapak lakune Kakang Kumbakarna lan Kakang Wibisana. Prayoga yen si Kumbakarna lan si Indrajit pangkot atine kepiye, Sarpakenaka? Prayoga disirnake pisan, Kakang. Ketimbang melu golongane mungsuh lan ora gelem dikanthi bali. Yo, yen pancen kaya mengkono aku matuk. Babagan kuwi ndak borongake marang kowe Sarpakenaka lan ponakanmu Sindrajit. Iya, Kakang. Paman Prasta. Kula wonten dawuh, Nger.
bubarna wadyabala kang padha gantung sebo lumarisa kang dadi lakune para prajurit sendika ngestakaken dawuh amit madal pasilan nggir.
Sikrapala kang tumingal Perang jambu samya medali Lara tatet wilating kota Dan mangkong manguncang nidi Binjang sangaji mijil Ladinyo ngedali wus Cumadung dawuh Raden Indrajit kepareng anglempakaken para wadyabala kaneman negari Ngalengka. Para prajurit dina sak mengko aja karonden gawe. Aku nampa perintah saka Bibi Sarpakenaka kinan mapak lunganing Paman Kumbakarna lan Paman Gunawan Wibisana. Lho, Raden Kumbakarna dalah Raden Gunawan Wibisana kisah saking praja ya pancen kapara nyata. Krana beda panemu kelawan Kanjeng Rama Prabu Dasamuka. Sedyane Indrajit kinen mapak supaya Paman Kumbakarna lan Paman Gunawan Wibisana ora melu barisaning mungsuh. Kang bisa ndadekake bocor pengapesaning wong praja Ngalengka. Mekaten Raden ya. Lajeng menawi Raden Kumbakarna dalah Raden Gunawan Wibisana mboten kersa dipun kanthi kondur wonten praja kados pundi Raden? Purbawasesa wis diborongake marang Indrajit. Kirane Paman Kumbakarna lan Paman Wibisana mangkot aja wedi kangelan prayoga disirnake. Lah kok mekaten? Ya, luwung dipateni. Timbang urip mung melu rombonganing mungsuh. Nuwun inggih kula namung dhateng sendika Raden. Bagus. Ditata barisane aja nganti nguciwani budal dina iki. Yeah.
Yo. Maju. Lah. Maju.
Oh, ayah, oh. Oh. Oh, ah, oh. Oh, ah, oh. Ah. Mongko kanthi ning tumuwuh salame mong awas eling lukitaning alam punika kula waspaosaken ketingalipun Raden Anoman nggih Raden Senggana ingkang duk rumuhun kapatah dados Cundaka utawi dutanipun Prabu Sri Rama Wijaya. Lakar kados mekaten Raden. Paduka menawi boten klenturak inggih Raden inggih. Kula ingkang kekasih pun Gunawan Wibisana nalika paduka Raden Senggana badhe dipun obong wonten alun-alun negara Alengkarumuhun kula ingkang nate matur paduka Raden Anoman boten badhe kobong awit paduka Raden Anoman namung dapur utusan lan kiblat 4-5 pancer. Sampun ngakeni bilih Prabu Rama Wijaya ingkang dados dutaning Adel Titising Hyang Wisnu Bathara. Ingkang mapan wonten lajering bebener. Pranyata Gusti maksih ngayomi paduka Raden. Agni ingkang mubal nalika semanten saged bentenaken ingkang leres kaliyan ingkang lepat ketitik. Geni boten ngobong paduka malah geni angubar praja Ngalengka. Nuwun inggih Raden. Kula inggih taksih kemutan lampahan kepengker. Lho, la nyun sewu. Lajeng paduka Raden kok melampah ngener mangilen badhe tindak dhateng pundi? Raden, mugi kawuning ana. Kula badhe netepi tembung kula nalika semanten. Tembung ingkang pundi Raden?
Gunawan Wibisana Prasetya ingkang dipun sekseni kalian Paduka Raden Anoman bilih menawi sampun titi wancinipun kula pun Gunawan Wibisana badhe manunggal kekiyatan suwita mring Prabu Rama Wijaya. Mboten kok ateges kula mangrutingal menika mboten, nanging kadosipun Koko Prabu Dasamuka sampun wegah nampi warah nampik marang pitutur becik. Bela dalah. Syukur bagi jumurung. Kula sanget nayuk yan-yancas Paduka Raden manunggal kekiyatan kalian Prabu Rama supados mboten kenging letu ing angkara murka. Sembah nuwun Raden. Hakyat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana ya seto kang walang ati menika kula wawas wonten barisan segelar sepapan kadosi mboten narimakaken kisah Paduka saking Praja Ngalengka. Sumangga kepareng Raden Gunawan Wibisana keparenga sumene sawetawis supados boten kadenangan kula kalian adi kula Jaya Anggada ingkang badhe mapangaken barisan menika. Nuwun inggih Raden. Andhedel gayuh gegana risang Rama Daya Pati ana yaksa goncang krama namane wel katak sini caki jroning lareh
paman apa waratan neneng dalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa matine denani yoyo suduk coco prapeng kikir sukmane ilang raga karingan lintre babu durung swanggonku lumaku saka praja ngalengka kepapak ana wujuding wanara wulesi abang beranang yen bisa tata jalma manungsa ngaku sapa sing dadi kekasihmu tambu marang aku Jaya Anggada kang dadi kekasihku Jaya Anggada pancen kapara nyata ana barisan segelar sepapan tumbak anyar rangap kowe jati angaran payunge megar kaya jamur barat barisan saka ngendi apa pangkatmu lan sapa kekasihmu ya Pakesete Gustiku Prabu Dasamuka tumenggung pangkatku aranku tumenggung Salukat Katut Barat ya pancen bener sumedya lakumu nyimpang ngiwa utawa nyimpang nengen ana bari gawe apa aku goleki Gunawan Wibisana yen wis ketemu ndak kanthi bali marang praja Ngalengka Raden Gunawan Wibisana bakal manunggal kekuatan kelawan Prabu Sri Rama Wijaya kang sarta barisan para wanara ora iso gelem tak jaluk ora gelem tetep ndak jaluk apa abamu pani karo aku sing tak wedeni apamu ayo yen kena tak pringgake kanthi becik nungkula mundur ora usah dadak melu celeng boloten kebo latengen sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi batang bagus matna sastra jendramu ataken aji japa mantramu tak tumpangsuh tebyah dadamu melengsati kelak guroni batangmu ikatan nyamber walang tandangmu Gentoske Kotar
hei, pat, hei, hei, wah. Baik. Ta. Ho, pat. Wo. Ho, et, a. Ho, ha, ho, et, het, wei. Ho, et, mutiar. Ho, et, et, ta, ho, hot, pa, wei, wai, yo. Tuh. Haha. Haha. Burung kalah aku. Baik. Baik. Cikal. Hei. Wah. Baik. Baik. Wop. Oh. Baik. Ayah. Wah. Hei. Oh ha. Hei. Pitian iki kok muntir. Hei. Hot. Ho. Ha. Ho. Hei. Hei. Oh. Wah. Hot. Hei. Mati. Wah. Hei. Ha. Oh. Wo. Oh. Wah.
Aki. Soe. Komandang Garbo aku. Ayo, ora sah melu-melu perkara iki. Minggat. Kowe sing minggat kan papan kene. Yen ngono kowe sing dadi musuhku, gembelo sirahmu kowe. Wet. Ah. Oh. Ngambruk kowe. Diajak apa kowe? Oh. Mutiar kowe. Hot. Hei. Hei. Oh, oh. Oh. Mutiar. Ayo. Oh. Hot. Oh. Aduh. Aduh. Hei. Oh, ah, hi. Weh. Wah. Aduh. Weh. Hot, ah, ah. Dir. Oh, oh. Hei. Mutiar kowe. Oh. Hei. Hei. Oh. Pet. Mutiar kowe. Boy. Ah. Oh, ayo. Wah, salin mungsuh. Ayo, maju. Hei. Pat. Ho. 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 Hit. Ah. Hit. Ba. Oh, oh. Hit mati aku. Oh, oh, oh. Hot, eh. Ayah. Ah, ah. Ah. Aduh. Ho. Hat. Aduh. Aduh. Kayak wong Jepang malah. Hei. What? Oh, ah, ho, hei, tit. Yan. Ho, hei, hei. Oh, oh, ah.
wonten malih tuladan prayogi satriya gung nagri Ngalengka sang Kumbakarna namane ngrembyah kakean cacah ngeda kakean jiwa wadyabala Ngalengka wani-wanine perang mung ngampiak awur-awur ketimbang nyuwen-nyuweni lakon dak kendangke bubar mawut kowe yo la hei lor wonten malih tuladan prayogi satriya gung nagri Ngalengka sang Kumbakarna namane Torika warna diyu suprandening kayuh utami wiwit duk prangalengka ngenya darbe atur mringkeng raka mrih raharja dalah Gunawan kowe ndhisiki lakuku Gunawan kamangka aku ya ora condhong Kumbakarna ya ora rumajang marang pakartene Kakang Rahwana Raja kang duweni watak angkara murka Wibisana Gunawan Wibisana kowe mapan ana ngendi Yayi
Walah adikku di Gunawan Wibisana. Kowe arep menyang endi, Yayi? Aduh, Kakang. Jejimat pepunden kula. Kula sampun boten kiyat, Kakang. Ningali kahanan Ngalengka. Awit pakartinipun Kakang Dasamuka. Paripaksa dinten menika kula kedah nilaraken negari Ngalengka. Ing pengangkah kula saged suwita mring Prabu Rama Wijaya, Kakang Mas. Weh, lala kok kaya ngono kowe Gunawan? Arepe golek slamet wae kok ndadak ngurbanake bangsa lan negara. Tegese kowe tega marang para bebrayan agung negara Ngalengka. Kowe tegel Gunawan. Nadyan kowe ora cocok batinmu karo Kakang Rahwana ning mbok ya aja ngono to Gunawan. Kakang Mas piye? Monggo paduka Kakang Mas badhe mastani kula menapa kemawon der. Nyatanipun upami dipun pirsani ngagem netra wantah kados-kados kula tiyang balela golek slamet ngilang ninggalake praja. Nanging sayektosipun kula badhe njejekaken adil lan bebener. Kowe lali Wibisana, kowe lali. Rama Wijaya kuwi sapa? Rama Wijaya kuwi mungsuh tumrap negara Ngalengka. Inggih. Namung monggo Kakang Mas dipun pirsani malih. Prabu Sri Rama Wijaya niku sinten? Rama Wijaya niku titis Wisnu dewaning adil dutaning Gusti minangka nyirnakaken angkara murka. Nyisas tumindak Durjana. Lah angkara murka menika saking pundi boten sanes? Inggih namung saking negari Ngalengka. Mila Kakang Mas. Paripaksa kula kedah ninggalaken Kakang Rahwana. Weh, ladek lelakon tek kaya ngene. Yen ngono aku melu kowe Wibisana. Nyuwun sewu Kakang Mas, nyuwun sewu. Wonten paribasan boten usah paduka rebah-rebah gedang. Paduka Kakang Mas kedah mandireng pribadi ngetingalaken jati diri. Iki lho Kumbakarna, semanten ugi kula Gunawan Wibisana. Mila sewang-sewangan laku nggih Kakang Mas. Lelakon menika kedah dipun lampahi. Karitane satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine. Gunawan kowe negake aku. Wibisana kowe negake kakangmu Kumbakarna. Ya. Dina iki aku ora bakal balik marang negara Ngalengka. Aku arep mapan ana ing lengkehing Gunung Gohkarna. Sak perlu tapa nyuwun marang zat kang murwing zat supaya Ngalengka enggal antuk pepadang. Durung pati aku jogar leh ku semedi. Yen durung ngantuk pangsit tumrap pepadange negara Ngalengka.
Dina ganti sasi, sasi ganti taun. Kudup sari palwaga perang antaraning Wadya Bala Wanara. Musuh tanding Wadya Bala Ngalengka tan kena den uncati. Perang gegempuran Wadya Bala negara Ngalengka kathah ingkang dumugining pralaya. Kantun Alindring Ngalengka Prabu Dasamuka kaliyan Kang putra Raden Indrajit ya Sang Megananda. Sigra tanggap risang Prabu Dasamuka. Angin amitin milir Indrajit, kula wonten dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Piye kabar kawusanane ana ing pabaratan, Jit? Ngaturi ketiwasan Kanjeng Rama Prabu. Para prajurit Ngalengka boten wonten ingkang mangga puliya tanding yuda mengsah barisan para wanara. Lan mugi kawuningan Patih Prahasta sampun gugur. Bibi Sarpa Kenaka inggih sampun lebur. Sampun tumpes tapis tanpa tabet para senopati negari ing Ngalengka diraja Kanjeng Rama Prabu etan-etanan. Aretaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestine lah banjur karepmu kepiye, Jit? Kula badhe ndepani jurit Kanjeng Rama nyingkiraken barisan wanara barisanipun Rama Wijaya. Jit, kula wonten dawuh aku bombong
Aku Bombong kuwi duweni jiwa kasatriyan bakal maju ana palagan bebela marang negara Ngalengka. Nanging ibarating ula kowe iki tak culke ndasmu ning tak gondeli buntutmu. Kowe iki putraku lanang sing paling tak tresnani. Sing tak gadang-gadang ganteni keprabonku. Besok ana ing Praja Ngalengka. Yen kabeh rung mudyar aja nganti kowe maju mungsuh kelawan prajurit Rama Wijaya. Mudeng. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama Prabu kadosa pundi? Durung tapes sing dadi butiku. Durung gusis sing dadi rekodayaku, Jit. Kowe ngerti ora bedes-bedese Rama Wijaya kuwi mesanggrah ana ngendi? Wonten perenging Arga Mangliawan ingkang sisih kidul. Banjur kowe ngerti ora ing perenging Gunung Mangliawan sisih kulon kae ana apane? Menika wujudipun Astana Mangliawan. Bagus. Astana Mangliawan tekse kuburane leluhur-leluhur Ngalengka biyen. Gunung Mangliawan sisih kulon kae kuburane mbah-mbahmu, eyangmu Sukesi, eyangmu Wisrawa, buyutmu Semali, kabeh dikubur ana kono. Klebu eyangmu Jambu Mangli. Inggih, lajeng aja wedi kangelan. Kuburane mbah-mbahmu kae obongen. Kados pundi? Diobong, budhek kupingmu. Astana Mangliawan kae digawe Karang Abang, Jit. Waduh. Nyadong duka Kanjeng Rama. Kula ajrih menawi nampi walat, wong wis mati ki ora bakal malati. Mudeng. Sing kok wedene ki apane? Kowe luweh wedi ngendi? Sing wis mati apa karo bapakmu sing isih meger-meger urip? Nanging menika pesaryanipun leluhur-leluhur Ngalengka wonten paribasan. Wis ora usah kakean bebangal. Ora caturan karo diapurmu. Ora usah bantah, obongen. Nek ana walate Dasamuka sing nyangga. Ora gelem budal babat kulumu kowe. Sinokarta mrehtar tamtu tamtuning utama titi tetep dadi pangobahaning ngestu padha dawuh Kanjeng Rama Prabu Dasamuka ana ngobong wujuding Astana Mangliawan pesareane leluhur Praja Ngalengka biyen. Senadyan rada wasumelang rasane atining Indrajit, nanging dikaya ngapa iki kewajiban kang sinampir ana pundhak Indrajit kang kudu diestokake. Tinimbang dibabat guluku karo Kanjeng Rama, ndak obonge Astana Mangliawan iki.
Ya. Boy. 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 Astana Mangliawan wis kubar dening geni. Iki kena kanggo sarana Kumbakarna maju ana payudan. Kumbakarna. Aku ngerti kowe teteki Bratana lengkeng Gunung Gohkarna. Maju dadi senopati kowe bangsat. Merahina semubang iwang aruna katinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane goro saketer kidunganing kunglir wuwu sing pinepanca Nora kaya ning lengkeng Gunung Gohkarna. Risang Kumbakarna kang lagya yoga brata. Saluku tunggal nutupi Babanawa Sanga ngeningaken panca indriya. Panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhikara. Kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pesating supena sumusuping rasa jati. Jati-jatine Risang Kumbakarna wis manunggal kalawan gustine. Sedyaning kayu narsa ngupadi wangsit murih padanging kahanan praja ing Alengka. Kedadak ana cahya sumarat manter sak sada lanang. Prapaning sukmakne Risang Jambu Mangli paring wewisik marang Radyan Kumbakarna. Kumbakarna, aku simbahmu Jambu Mangli. Tetekno rasamu, aja kelangan kiblating kautaman. Senadyan kakangmu duweni sifat angkara murka nanging ing ripalungguhan iki Ngalengka lagi digawe jag-jagan kelawan barisan wanara. Majuwa ya kulup, majuwa ngger Kumbakarna.
belanana bumi wutah darahmu. Ora mbelani kakangmu ning kowe mbelani tanah kelairanmu. Elinga kowe kuwi trahe wong-wong pinunjul. Aja muler mungkret tekadmu kaya cacing he Kumbakarna. Larata saking godha sakura kula yen atanamu tusa sang sri iki tak sawang Kakang Rahwana kang mrebeki Kumbakarna lengkeng Gunung Gohkarna. Ana apa Kang? Yen kamu rene mung arep ngarih-arih supaya Kumbakarna mbelani kamurkanmu wis muspra tanpa guna, ora bakal aku gelem, ora bakal aku sarujuk. Osik Kumbakarna. Biyen tembungmu nreweteh kaya bietet ngandharake lamun kowe ora rumangsa wajib bebela marang kakangmu. Ya ora? Mergo iki perkarane Kakang Rahwana dhewe. Nanging kowe apa ora ngrumangsani wajib bebela bumi Ngalengka, Kumbakarna. Bebela marang bumi Pertiwi dadi kewajibaning kabeh warga sak Ngalengka kalebu Kumbakarna. Yen ngono isih ana rasa kabangsanmu. Isih Kakang, kabeh aturmu kuwi goroh. Ngapusi kowe. Pranyata kowe satriya kang cirih getih wedi mati, nyatane Ngalengka didak-idak karo bangsa Wanara, dapurmu mung meneng wae. Kowe malah ndeprok sendekku, nalarmu iki ning endi? Kumbakarna, iki sing tak rembug dudu perkara aku nyolong Rekyan Sinta. Dudu. Nang lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sawangen kae munyuk-munyuke Rama Wijaya dina iki ora ngemungake ngrusak Ngalengka, ning dina iki wis kumawani ngobong astana Mangliawan. Kuburane leluhur Ngalengka. Kuburane leluhur Ngalengka wis diobong Kumbakarna. Kuburane mbahmu diobrak-abrik karo bedhes-bedhese Rama Wijaya. Apa kowe arep meneng wae Kumbakarna? Bangsat. Wah. Walah wani ngrusak astana Mangliawan padha karo nantang Kumbakarna. Aku ora lila besarane leluhurku kok obrak-abrik kok obong. Para Wanara raminggat saka bumi Ngalengka lak glundung ilang nyawamu. Rama Wijaya musuhmu Kumbakarna. Teh! Wah! Kumbakarna Senopati. Kumbakarna Senopati. Ya. Tuh.
iki sapa? Ratuning para wanara. Ana ing guwa iki Skendha Narpati Sugriwa. Kowe sapa? Senopati Agung Negara Ngalengka Kumbakarna aku. Para wanara wis kurang murang tata ra duwe tata krama ra duwe supasita. Lakon para wanara glundungi do ilang nyawane musuhmu Narpati Sugriwa. Iki gerangane melu-melu. Hey! Hey! What? Pa! Pa! Hey! What? Pa! Pa! Hei, para kethek-kethek. Hei, para kethek-kethek. Aja wedi kesuwen kroyok Kumbakarna. Kroyok, kroyok, kroyok. Ngethek saranggon para Wadyawanara maju bareng royok Raden Kumbakarna. Nganti Raden Kumbakarna ora wujud buta. Ngendi-ngendi kebak kethek. Sirah ana ketheke, irung ana ketheke, bangkean ana ketheke, ngendi-ngendi kebak kethek. Saranduring badan ora kaya buta nanging kaya gunung kethek. Kocap Risang Kumbakarna Sang Senopati Agung Negari Ngalengka ngetok kekuatan ingkang pungkasan. Kagirikaken para wanara samya kontal dawah kathah kang samya pecah.
mawon mangawur-wurahan pengarane ngajurit Duh Raden Lesmana Widagda kepareng matur bilih kalenggan sak mangke ngalengka ngedali Senopati Agung temah bubar mawut barisan para wanara Yayi Wibisana sapa kang madhek manggalaning jurit dadi senopati Yayi? Mboten sanes nenggih kadang kula piyambak Kakang Kumbakarna. Raden, pranyata paduka satria ingkang kagungan ludira seta kang sarta nglampahi wadat mboten apalakrama slamining gesang. Inggih paduka ingkang saged sembada kinaryasrana Kakang Kumbakarna antuk kasuwargan jati. Mangsa baranga kasuwarganipun Kakang Kumbakarna Raden. Noyah nayuh Baskara Titiwanci ya linepasan jemparing cacah gangsal ingkang winastan Kyai Pancawisaya ingkang sekawan kinarya mbingkas nepsu patang perkara ingkang setunggal kinarya nyampurnakaken Dyan Kumbakarna kocap jemparing ngenani pener dadane Sang Kumbakarna butul walikat gugur Senopati Agung Negari Ngalengka dadya kusuma bangsa Poladalah panah Raden Lesmana Widagda tumancep ana dadaku. Yo senadyan panah wis jemepret ana dadane Kumbakarna, atiku wis marem. Atiku wis marem tegese wis rampung darmaning uriping Kumbakarna kanggo bebela bumi Ngalengka.
Hastaprata